Margawe maneh, margawe terus. Assalamualaikum. Kegiatan sak bendina wis kaya ngene iki. Tapi untuk akhir-akhir iki iku juarang ya, Bes, mergawe kaya ngene. Soale isek durung stabil. Dadine yo kadang ngupload sing ngene iki, kadang ngupload liyane. Iki aku ape sithik cerita ya, Bes. Winginane sebelum aku oleh surat MK iku setiap upload konten koyo ngene iki tayanganku tembus ratusan ribu, sedangkan setelah MK iki mau lagi satu video iki be sing tembus 58.736, sing liyane yo paling berapa ribu ngono wae. Masih tayangane ora beratus-ratus ribu, berpuluh-puluh ribu, tetapi tetap semangat buat konten kreator pemula. Besok lewes akunnya berkembang, insya Allah juga akan ikut berkembang juga dolarnya. Untuk sekarang iki dolare nempel masih sidik-sidik ora popo, tetap disyukuri lan dijalani terus karena semua itu butuh proses ya, Bes. Gak langsung instan. Lanjut mergawe dhisik. Iki wis mengpaki, Bes. Sak pake isine 10 wis koyo biasane iki disetables. Tapi kingko rencanane iku ape tak puwaki kuwabe sampai mari bar ngono lagi tak iketi. Lek biasae kan gak biasae oleh sak iket langsung tak iketi. Nek iki langsung tak klumpukno dhisik wae. Mergo lapo kok ngono? Mergo iki mau panggone jembar. Dadi enake dipaki dhisik lagi diiketi. Lah nek nggone sempit, ya lek salah limo ya langsung tak iketi soalnya panggone sempit. Nah, iki wis mari kabeh, mari kita tali menali. Nek wis kaya ngene iki tandane opo? Ya tandane bungkusine mergawene wis ape mari. Lek nyawang oleh iketi ya koyoke puinu, tapi nek dilakoni ya gak soro nemen. Cuma ya butuh tenaga, soalnya wong wedok sing iketi. Nah nek wong lanang sing iketi ya enteng, wong gak terlalu berat. Mergawe koyo ngene iki wis tak luakoni sak bendino. Soalnya apa mergawene ya penak di omah, lek ngantuk ya tinggal turu, lek pegel tinggal leren. Sing penting menggaweane ngamari kabeh.